Nggih, leres sanget. Wong sekaten menika saking tembung syahadat tain. Nggih, leres. Tegese wong menika kedas menapa nek wis gelem ngucap syahadat kudu gelem nindakake dawuh-dawuh utawa perintah-perintahing Gusti Kang Maha Kuwasa lumantar Kanjeng Nabi. Nggih. Hebat. Enten sing bingungke Mas niki. Lah kok saged? Nggih. Pripun? Nggih, niki rembukan perkara agama. Nggih. Lah niki setunggal niki bingungke niki. Kok saged, Mas? Nggih. Gen nyuwun dawuh nggih. Mumpung niki kebak para kiai ingkang rawuh. Nek kula mboten saged. Kula tak nyuwun pirsa kalian para alim ulama, para kiai ingkang langkung pono. Utaminipun Gus Harit. Nggih. Puni pirsa. Ditekekan. Inces. Oh, alah encis ta. Monggo Mas encis. Tapi tak kok emas. Mbak. Inces. Ora disepati ta? Yo, sepati ta. Goyang. Heboh. Goyang ta. Goyang. Yo nitimo ndrenyohake bareng lakentrong dikon sulit sigra kendhane. Sampeyan niku pripun teh, Mas? Pripun? Wong Piyayi Putri ngoten kok sampean ngamature niki Piyayi Putri asli. Kok bingung pripun lho. Wong putri niku kan tegese ngagem ngadi salira, ngadi busana, ngagem jarik, pupune tansah dipepetri. Lah nak pas putri asli niki. Lah pas salat Jumat kok tumut piyayi jaler. Loh, wah repot berarti ora oleh. Nuwun sewu asmanipun sinten? Dedek paring asma Mbak Inces. Dedek paring asma Mbak Inces. Saking pundi mian menika saking pundi kok mian piyambakan mian mboten kalih sinten-sinten ta mian menika? Nggih kalih bapake lari-lari. Weh, kalih bapakipun lari-lari. Ya ampun. Oh sampun kagungan garwa ta? Metu ndi? Metu kentol. Mboten Menawi kan kados kula niki ya sesar. Oh, sesar. Nggih, saiki kan peralatan saya maju, saya canggih. Kedokteran saya maju kok ora metu dalane kan iso dilewatne dalan liyane. Ya. Ngono Boten saged medal dalan ngajeng nggih medal dalan nggih ngoten. Ya padha karo iki karo mbok ya ditokne kok mburi. Kok orang iso metu ngarep kok dalan guri iki. Maksudnya niki wau lho kan teng mriku kan rame banget kula medale mriki ngoten lho. Oh, mergo akeh para tamu. Nggih. Sampeyan asli saking pundi ta, Mbak? Saking Baben. Wah, jelas iki. Jelas iki. Baben iki nggo napa to, Ndol? Kun begenggek. Ngawur ora, Mas. Biyen saiki Wis ora ono ya. ora ono kok iso. Nek kono kuwi nggone bakul pakan manuk. Oh, kroto. Nggih kroto. Jenengan kula nutuli kroto kula. Alah wong krotomu ya padha karo krotoku. Mong kaceke nggonku rada gilap sithik ngono ae. Nggih. Aku jane ning kene iki yo panas lho asline. Lah kok saged? Tapi tekno wong lanang yo dibrosong dase ini malah Aduh Mas Mondol astagfirullahaladzim. Blas aku medun udune aku ki. Lah napa? Lanang to tibake sampean niku. Tibake lanang Kula wau ki ajeng mlebet niki nggih ewuh lho. Kok saged ewuh? Ewuh nggih anu titip. Maksudnya niku arek mlebet mriki ngoten niku ewuh. Lah kura salim wong lanang ki sing lanang ki ngene, salim wong wedok sing wedok ngene. Lah kuwi terus arep saliman karo sapa? Anak wedok do ngene. Kabeh ora nampa. Wah, ya angel kene iki. Winginane melok salat Idul Fitri yang repot nek kancane Kok iso repot? awar jamaah lanang. Kono lho wedok awar wong wedok. Kono lho. Akhire dhek ning ngisor gedang ijen ngono dhek. Ora duwe anu blas, ora duwe jamaah. Nggih anu Sampeyan arep takon apa? niki lho kula niku kan bingung masalah sembahyang. Nggih. Menghadap Tuhan gitu. Hmm. Lah pone kula niki kan jane iki yo asline lanang. Niki jiwa kula niku wedok. Jenengan demek to jiwa kula niki wedok. Saestu. Demen dendal. Moh. Lah apa? Ngene lho wong didemek yo ora meteng kok iso. Ya maksudnya mau nek didemek ya dikaro diremet bareng. Wong edan malah. Wong diremet ki malah iya Apa? Jiwane jiwa wedok. Nggih to. Tapi asline. Tapi asline lanang. Oh. Nek didemek kene wedok, nek didemek kene lanang.
Ora Aja. pareng kok iso. Terus karepe sampean? Gimana?